Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan tansah siap sumadya nglampahi gesang menika kanthi waspada saengga ing sawanci-wanci kula panjenengan tansah siap pantes nampi rawuh dalem Gusti. Waosan Injil dinten menika tasih nglajengaken pitedah dalem Gusti dumateng para murid. Kados pundi Gusti ngersakake para murid tansah siap lan waspada anggenipun nglampahi gesang ngantu-antu rawuh dalem Gusti, rawuh ing kratoning Allah. Mila kula panjenengan nggih kedah gesang tinuntun ing sabda-sabda dalem Gusti menika supados ing gesang kula panjenengan nggih tansah siap lan ing sakmangke pantes nampi rawuh dalem Gusti. Kula panjenengan sampun diparingi maneka warni sih nugraha, kemampuan, potensi lan maneka warni keterampilan kangge nglampahi gesang ing alam donya, nggayuh kararjaning gesang kadonyan menapa dene ing sakmangke nggayuh kararjaning gesang kasuwargan. Mila ingkang penting injih menika kados pundi kula panjenengan migunakake gesang, migunakake kesempatan kelonggaran sing diparingake Gusti sak becik-becike sak sae-saenipun. Salah setunggaling nggih kanthi migunakake kemampuan sih nugraha, keterampilan lan maneka warni peparing dalem Gusti kangge ngopadi saged nggayuh gesang kasuwargan kanthi pantes. Temtu Gusti anggenipun maringi gesang tumraping kula panjenengan ing sakmangke nggih nuntut tanggel jawab. Uripku iki wis dipigunakake kanggo apa wae, kanggo sapa wae. Kados temtu tuladanipun Gusti Yesus ingkang rawuh ing alam donya lan maringake gesangipun kangge nebus lan paring kawilujengan tumraping donya. Kula panjenengan nggih dikersakake gesang lan sedaya sih nugra dalem dipigunakake boten namung kangge kawilujenganipun piyambak, karaharjanipun piyambak, ning ya kanggo asung paseksen menggaing sih kawilujengan dalem tumraping sesami. Lan sesami menika boten namung umat manungsa ning ya sedaya titah dalem. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 12 ayat 39 ngantos dumugi 58. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, mangertiya, samangsa bapa brayat ngerti wayah apa tekane maling, mesti jaga-jaga lan ora rila yen omahe dibabah. Kowe samono uga ditansah jaga-jaga jalaran
Putraning manungsa bakal rawuh ing wektu sing ora kanyono-nyono. Petrus nuli matur marang Gusti, Gusti, pasemon menika katujokaken dhateng kula sakanca menapa dhateng tiyang sanes? Gusti paring pangandika, endi to juru gedhong sing setya lan astiti sing ditetepake bandarane dadi panuntuning buruh-buruhe lan ngedum cadhong gandum ing titi wancine. Begja abdi sing lagi nindakake iku mau nalika bandarane rawuh. Aku kandha sakbenere abdi mau bakal katetepake nguwasani kabeh kagungane bandarane. Nanging yen abdi mau ngunandika mangkene, bandaraku rak ora kesusu kondur lan banjur wiwit ngebuki buruh-buruh lanang wadon sarta nguja mangan lan nginum. Ing kono bandara mau bakal rawuh ing dina sing ora kanyono-nyono, lan ing wektu iku abdi mau bakal kaukum ing pedhang lan bakal ngalami nasibe wong sing cidra. Abdi sing ngerti marang karsaning bandarane nanging meksa ora cecawis lan ora tumindak manut karsaning bandarane bakal nampa paukuman abot. Nanging sing sapa ora ngerti lan nindakake sing pantese kaukum abot bakal nampa paukuman enteng. Wong sing diparingi akeh ya bakal ditagih tanggung jawab akeh, lan sing dipitaya luwih akeh ya bakal ditagih luwih akeh maneh. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun paring gambaran dumateng para murid dalem supados jaga-jaga siap siaga mawi pasemon sing kula kinten sampun cetha ugi kangge kula panjenengan. Pasemon ingkang sepisan menika anggenipun jaga-jaga kados abdi ingkang setya lan nastiti nengga bandarane rawuh lan nindakake apa sing dadi tugas-tugase kanthi tekun, lan begja abdi ingkang tinemu bandarane nembe nindakake tugas-tugasipun menika. Awit tumraping Gusti sepisan malih dingendikake rawuhe putraning manungsa kuwi ing wektu sing ora kanyono-nyono, kados maling sing ora bisa dibedhek kapan le teka. Semanten ugi Gusti ngersakake boten namung kados abdi sing setya lan astiti nindakake tugas-tugase, ning ya abdi sing estu migunakake wekdal saha kapitadosan sing diparingake bandarane kanthi sak sae-saenipun, kanthi sak becik-becike, ampun ngantos merga rumaos bandarane le rawuh menika sesuk emben sih suwe, mila lajeng sak kepenake tumindak duraka, tumindak ala, ngebuki abdi-abdi liyane, nguja mangan nginum lan liya-liyane. Nah menika nggih gegambaran sing cetha tumraping kula panjenengan kados pundi kedahipun bangun gesang. Ampun ngantos kula panjenengan nggih lena amarga rumaos isih sehat, rumaos isih muda, rumaos isih wektune dawa, umure panjang, terus anggone lumampah gesang menika sak kepenake. Lan menika kula kinten saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan. Kadangkala wonten ing tengahing umat tasih kathah umat sing anggone terlibat wonten ing pakaryan-pakaryan dalem Gusti ing pasaman suci lumantar pelayanan menika ngentosi sok emben yen wis pensiun, sok emben yen wis longgar, sok emben yen karibetaning gesang menika wis
bisa diatasi. Saengga sakmenika rikala tasih muda, tasih saged makarya terus sibuk wonten ing pakaryan-pakaryan kangge kabetan pribadi menapa dene namung kangge brayat. Menika penting ning Gusti ngersakake temtu boten namung cekap kangge kebutuhan-kebutuhan pribadi. Uripe bermanfaat mung kanggo pribadi utawa brayati dhewe, ning ya sansaya akeh sing ngrasakake manfaate uripe awake dhewe. Kula panjenengan katimbalan kados pundi dados abdi-abdi sing boten namung setya lan astiti anggenipun netepi tanggung jawabe dhewe, mbuh kuwi ana ing brayat, ana ing pakaryan, ana ing tengahing masyarakat, ning ya kula panjenengan migunakake sedaya sih nugra dalem menika kanggo manfaat tumraping umat, tumraping masyarakat. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.